PT Radio Istana Siar FM Bojonegoro mempersembahkan Cerita Jimat. Ilustrasi musik dan pembawa cerita Ki Banu Asmoro. Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Tali Pocong. Sakploke ditemokake jisime priya umur-umuran 50 taun ing sak pinggiring dalan kang nyigar bulak desa. Kahanan dadi umyek. Para warga desa klebu polisi nduga menawa pawongan kuwi korbane Rajapati. Titikane arupa tatu-tatu ing angganing korban. Ning identitase priya iku durung diweruhi merga ora ditemokake tandha pengenal babar pisan. Polisi dadi kerepotan nglarah asal usule korban. Katambahan praupane korban wis rusak. Sakwise ditunggu 5 dina, layon kang dititipake kamar mayit rumah sakit mau tetep durung ana sing ngakoni minangka kulawargane. Kamangka wis dibiyantu sarana nggiarake ciri-cirine korban lumantar radio sarta koran. Mula layone Mr. X mau banjur dikubur ing kuburan umum desa kawitan layon mau ditemokake. Rong dina sakwise jisime priya mau dikubur, bubar salat Isya, Giman, Surat lan Krama warga desa kono ngopi ana warunge Mbah Pujo. Sinambi ngopi tetelune ngrembug perkara jisim kang mentas dikubur mau. Terus piye kausanane mayit sing dikubur ndek mben kae? Apa wis ana warga sing ngakoni yen kuwi keluargane ya? Celatuning surat mangkono. Ketoke durung. Jalaran wingi aku kepethuk Pak Wanda. Anggota Polsek ngandhakake menawa durung ana warga sing lapor kelangan keluargane. Tembunge Giman karo nyedot rokok kretek langenane. Sing digagas dudu masalah korban kuwi wong endi. Ning matine korban kuwi sing dadi pikiranku. Jalaran matine pas dina anggara kasih utawa Selasa Kliwon lho. Celuluke Krama gawe bingung ning kancane. Yen matine nepaki Selasa Kliwon njur maknane piye to, Kang? Pitakone Giman durung mudeng karo sing lagi dikojahake Krama. Miturut kapercayan, tali poconge wong mati ngepasi Selasa Kliwon kuwi bisa dimanfaatke kanggo lambaran golek pesugihan oleh Jlentre Krama karo ngangkat sikile jigrang ana ing kursi dawa sing dilungguhi. Pancen bener omongane Krama.
Ujaring kandha, sok sapa sing ndudah kuburane sarta bisa njupuk tali poconge. Tembene ketunggon bondo bandu. Cekake dipangan pitung turunane ora arep entek. Mbah Pujo bakul wedang melu nrambul rembug. Saat ini Assalamualaikum. Layone priya tanpa identitase mau pancen ditemokake warga watara jam 6 esuk. Lan adhedhasar papriksane dokter rumah sakit, korban mati watara 5 jam sadurunge. Ateges watara jam 1 bengi lan mlebu dina Selasa miturut etungan wektu umum. Suasana ing warung kopi mau saya rame bareng katekan warga liyane kang kepingin golek anget-angetan awak. Kentongan gardu ing cedhak omahe kami tuwa barena dituthuk kaping 12. Sing ngandhok sarta jagongan kari wong loro sakwise liyane ndisiki mulih merga ora betah andene. Kalebu rombongane Giman. Awane surat leyeh-leyeh ana sak ngisore wit trembesi sak kidule kuburan. Pikirane tansah gronjalan sakwise krungu critane Giman ngenani tali pocong sing bisa marakake sugih. Apa iya sing diceritake rewangi mau bener? Yen bener, dheweke banjur wiwit mikir kahanan uripe sing sarwa kacingkrangan. Bener dheweke ngingu wedhus cacah 10 sing saiki lagi dingon. Nanging dheweke mung saderma ngingu saka nggaduh wedhuse Pak Guru Marga, tanggane. Pak Marga duwe wedhus cacah atusan. Sengaja digaduhake warga kalebu marang Surat. Kanggo njejekake kendhil. Surat uga nyambi makarya adol bau kaya dene nukang nguli lan macul ana sawah. Pakarya serabutan mau dilakoni betheke amrih bisa kanggo ngingoni bojo sarta anake cacah 3 sing isih semega. Pak, sesuk telat-telate aku mbayar SPP lho. Yen nganti kliwat aku ora oleh mlebu, Pak. Celatune anake lanang barep sing lagi mancik kelas 1 SMP. Kuwi durung katambahan anake nomor 2 sing ngringik njaluk ditukokake tas karo sepatu amarga jarene wis rusak sarta jebol. Durung meneh utange blanjan marang Wlijo sing ndek wingi nagih marang bojone. Ya ora luput yen Wlijo mau nangkih utang awit itungane pancen wis wayahe nyaur. Akehing kebutuhan mau asring jalare Surat komet. Apa iya aku kudu nempuh dalan sing nalisir saka angger-anggering agama? Ngono batine Surat. Nanging ora rinasa kringet adem dleweran nelesi sarendune awake sanajan satemene hawane ora sumuk. Gregah
Lelamunane Surat ambyar nalika krungu swara wedhus sing dingon bengok-bengok. Bareng disitetakake jebul gulune wedhus mau lagi kebulet tali cancangane. Ing imbang kulon srengenge saya medun. Adzan asar gumontang saka masjid desa. Surat banjur ngiring wedhus-wedhuse digawa mulih sinambi nyunggi kranjang isi suket anggone ngarit. Takoni Surati jenenge sing wadon karo lungguh njejeri Surat sing sak dhuwure lincak emperan omah. Kemul sarungi Surat banjur dibrukutake awake sinambi golek ukara anggone mucuki rembugan. Apa to Kang? Kok ora kaya padatane? Sing wadon sajak ora sranta. Swara manuk bence mecah sepining wengi. Miturut kapercayan, yen ana swarane bence pratandha bakal ana pawongan kang tinggal donya. Nanging Surat ora melu karo gugon Tuhan mau jalaran dheweke duweni gagasan. Ngene lho mbok nimu. Awake dhewe iki rak wis suwe urip sarwa kekurangan. Paribasan asil dina iki entek dina iki uga. Puluh-puluh bisa tetukon wong kanggo nyukupi mangane bocah-bocah wae isih kurang. Lah terus maksude Kang Surat? Pitakoni sing wadon karo nglendhotake awake ing gegere sing lanang. Gawang-gawang lelakon kawuri banjur muncul ngeglo ana ing sakngarepe. Nalika dheweke nglamar Surti marang wong tuane lan dheweke janji arep nyenengake Surti lahir batin. Manten anyaran anane mung sarwa seneng, paribasan donya duweke wong loro. Katambahan simboke isih kuat menehi pangan sarta gelem kanggonan Surat lan Surati. Nanging bareng simboke Surat tinggal donya, katambahan anake loro saya gedhe. Sanggan urip sing maune ora pati dirasa, saiki krasa abot. Isih durung bisa nata uripe, ndadak bojone keprojolan anak katelu. Pikirane Surat saya ruwet. Bondo tinggalane wong tuwa sing ora mingsra wis diunusi kanggo ngragati slametane simboke nganti 1000 dinane. Piye to Kang? Ditakoni kok malah ngalamun. Wuwuse sing wadon karo tangane ngebloki gegere sing lanang. Ngene lho Ti. Umpama awake dhewe iki golek donya kanthi dalan nyimpang kepiye? Karepe Kang Surat kepiye? Apa sampean arep tindake tindak culik colong jupuk umpamane? Celatune Surati santak karo mingset ngedoi lungguhe sing lanang. Ora Ti. Aja duwe panduga ala dhisik. Ngene lho. Wuse Surat ngati-ati amprih sing wadon ora salah tampa. Surat banjur ngesokake unek-uneke ati. Wose dheweke nekat arep nempuh dalan nyimpang, yaiku nyolong tali poconge kurban Rajapati sing mentas dikubur. Pungkasane Surati mung sumarah marang trekae sing lanang. Mung welingi supaya Surat njaluk piyandel marang wong tuwa sing dhuwur kasektene amarga apa sing bakal diniati sing lanang kejaba mbutuhake kuwanen uga piyandel. Kaping pindhone
Surati uga moh melu nanggung akibate jalaran barang sing bakal dicolong mau duweke bangsane lelembut sarta senajan isih wujud layon nanging tansah dimbani dening sukma kang klambrangan. Kabeh penjaluke sing wadon kabeh disanggupi dening Surat. Mbuh amarga saka kepepete kahanan utawa rumangsa wis ora ana dalan liya kang bisa ditempuh. Kepiye bacute cerita misteri iki? Ayo jimater semua, dengarkan malam Jumat depan bersama tim Jimat. Saya Bapak Kasdi, Desa Bilo Pumpungan, Kecamatan Kalidu. Saya nderek umroh Istana Radio. Budal guyu mulai guyu. Nama saya Bu Sukinem, desa saya Cancung, Kecamatan Bubulan. Kula nderek umroh Radio Istana Babanu Asmara. Budal guyu, mantuk guyu. Nama saya Sugri dari Desa Talok Kalitidu. Ikut Radio Istana. Yes. Nama kula Katri, desa kula Bilo Pumpungan Kalitidu, nderek umroh wonten Radio Istana. Budal guyu mulai guyu. Yes. Nama saya Pak Sadin dari Karangsono, ikut umroh bersama Radio Istana. Nama saya Swito dari Desa Kunci, Kecamatan Dender, Kabupaten Bojonegoro. Saya ikut umroh bersama istri saya bersama Radio Istana. Budal guyu mulai guyu. Monggo yang mau ikut silahkan. Alhamdulillah, umroh sudah dibuka. Radio Istana FM Bojonegoro akan memberangkatkan jamaah umroh bagi Anda yang ingin ikut umroh bersama Radio Istana. Segera daftar ke Radio Istana FM di Jalan Mungin Siti 126 Bojonegoro. Info lebih lanjut hubungi 0852 338 31337. Kembali tim Jimat punya cerita Tali Pocong 2. Dina saka tinemune layone Mr. X, warga dusun kono bali tentrem kaya-kaya wis padha nglalekake kedadian mau. Yen sadurunge wong-wong lanang kang ngopi ana warunge Mbah Pujo padha umbyek ngrembug bak tinemune Kunarpa. Saiki wis arang kading ana warga sing marung. Kejaba wis ora ana meneh sing dirembug uga ketambahan saben bakda isak mesti udan ngecipir nganti suwengin atas. Pancen mongsane wis ngancik rendeng. Mula pedunung kang manggon ana dusun cilik mau bubar magrib luwih seneng jintel ana ngomah. Mula wis pirang-pirang dina iki warunge Mbah Pujo sepi.
Wengi kuwi sanajan udane isih ngreceh, katon ana regemenging pawongan kang mlaku mindik-mindik. Banjur mak bleber. Pawongan kuwi mencoloti kalenan kang mapan sakwetane kuburan. Sajake regemenging pawongan kuwi wis apal karo ubat-ubete dalan kang dituju. Kawistara lakune rancak lan sedhela wae wis tekan papan kang dituju, yaiku kuburan. Saka kumilate tatit, pawongan Nyolowadi mau katon nyedhaki kuburane Mr. X kang urukan lemah isih katon anyar. Pawongan iku banjur wiwit tumandang ndukiri undukan lemah nganggo skop kang wis dicangking. Sedhela-sedhela anggone nduduk mandeg. Tangane srikutan ngelapi banyu dan kang bola-boli nampek raine. Sentolo batu telu dipanjer kanggo nyoloki lemah sing didudah. Karana kahanane peteng dedet, ketambahan praupane katutupan topeng kaya ninja. Mula belegere wong lanang kang sajak duwe karep nyeleneh kuwi ora bisa disumurupi. Kejaba dedek piadeke sing sedengan. Lire dhuwur ora, endek banget ya ora. Swara manuk beluk sing mlangkring ana sak ndure wit semboja ngreng mecah sepining wengi ndadekake kahanan wengi kuwi tansaya sepi lan tintri. Asu baung raung-raung ning kadohan. Ora let suwe kuburan kadudah lan kabuka. Hananging sadurunge nyopot tali pocong, jebul ana wedhon kang dhuwure ra karu-karuan. Ndredeg wong iku sajake, nanging wis diniati dikajati. Wedhon kuwi banjur diantem lemah cap ilang saknalika. Kewan-kewan wengi sajake mangerteni kedadian wengi iki. Mula suarane ngayu wara ning endi-endi. Esuke pedunung kang manggon ana sacedhahe kuburan kuwi geger. Jalaran mrangguli kuburane Mr. X dadal mentas didudah isine. Dening warga kono kedadian iku banjur dilaporake marang pamong desa. Lan esuk kuwi areal kuburan wis dikebaki dening warga kang padha kepingin nyatakake sakwise krungu kabar gethok tular yen kuburane Mr. X didudah wong. Ora keri bayan Heru sarta polisi cacah loro melu njlimeti kuburane Mr. X. Mbok menawa ana barang bukti sing bisa kanggo minyak kedadian iku. Nanging polisi ora nemokake barang bukti siji-sijia. Ya mung tilas tlacak sandal kang tinemu ing areal kuburan kono. Nuduhake menawa tlacak mau parane mengetan lan banjur ilang sakwise kepalang kalen. Sakwise diteliti jebul pawongan kang ndudah kuburane Mr. X mau mung njupuk tali poconge. Saperangan warga nduga menawa pawongan kang nyolong tali pocong mau dienggo sarana golek pesugihan.
Polisi banjur merintah pamong desa supaya kuburan sing mlaha iku diuruk meneh sakwise papriksan dirasa cukup. Warunge Mbah Pujo saiki rame meneh. Akeh warga sing wiwit gelem metu bengi saploke prastawa kuburane Mr. X dibongkar, wong sarta tali poconge dijupuk. Sing padha andhok duwe panduga menawa sing wani tumindak mau mung wong sing ngerti tekliwere klenik sarta duwe kekendelan kang lumayan. Buktine pawongan mau wani mara ijen menyang kuburan kalane tengah wengi sarta ngepasi udan ngreceh. Kaya padatan sing andhok ing warung mau klebu Surat Giman lan Kromo. Senajan mung tuku wedang kopi sak cangkir nanging anggone ngobrol kena diarani nganti ngobongake dingklike warung. Lah piye wong tilas bokonge panas merga kesuwen nggone lungguh. Mengko yen kecekel pawongan sing kuwani nyolong tali pocong mau diarak ning lapangan wae karep ben dadi tontonan ya. Wuwuse Giman mangkono. Wong sak warung ora ana sing saulu marang ucape Giman, kalebu surat sing katon depipis lungguh ana lincak njaba. Nadyan ora tumanggap nanging esuke omahe kami tuwa Supar katekan Dayoh. Ana sak ngarepe tetuwane kampung, Dayoh lanang kuwi katon wedi. Cahyane pucet, sedhela-sedhela ngelapi kringete meruntus. Gunemane gretelan nganti kami tuwa sing kondang sabar mau menehi banyu tawa supaya diombe dhisik dening tamune. Nyoh, ombenen dhisik. Tatanen atimu aja wedi mengko masalahmu tak bantu. Pangari-ari Supar kebak kawibawan. Banyu tawa ing gelas dilonggo sepisan amblas. Mbaka sethithik tamu sing maune katon kamai weden dadi rada sareh. Kula ajre, Pak. Critakno, bab apa sing jalari kowe kami weden kuwi mau? Sepasar niki pendak wanci dalu kados wonten tiyang ingkang undang-undang nami kula saking Jawi griya, Pak. Anahe sauger kula padosi kok mboten wonten sinten-sinten, Pak. Terus nek miturut pamawasmu sapa sing kira-kira celuk jenengmu mau? Apa kancamu sing niat beda? Kula mboten saged niteni Pak Wo. Nanging kula kinten sanes tiyang mriki sebab suwanten mau nyuwun supados tali pocongipun dipun wangsulaken, Pak. Dek atine kami tuwon ratap. Dheweke kelingan marang prastawa dibongkare kuburan Mr. X dening pawongan kang nggo seprene durung diweruhi. Pawongan sing bongkar kubur mau uga njupuk taline pocong. Wis, saiki bereso wae. Barso wae apa kuwe sing tenane ndudah sarta njupuk tali pocong kuburane Mr. X mau? Dayoh sing ora liya krama mau mung ndingkluk alon-alon dheweke tumenga karo ngucap, "Pancen kula ingkang mendhet tali pocongipun, Pak Wo." Hah? Edan kowe mau? Kami tuwa Supar kaget. Ora ngira menawa krama sing sesuwene iki katon lugu mau duwe tumindak kang ora kalebu ing nalar. Niating manah pengin ngentas panandange gesang kula, Pak Wo. Kula pun jeleh dados tiyang melarat. Samenika kula pasrah dhateng panjenengan, Pak Wo. Tangise krama ambrol ngetuni tumindake. Wis, ora sah kok tangisi utawa kok getuni. Saiki sing baku kepriye amprih awakmu luar saka ridu mau. Lan aku pengin takon kepriye mula bukane awakmu tumindak bongkar kuburan mau. Ijen apa karo kanca? Namung kula piyambak, Pak Wo. Kami tuwa Supar bingung. Terus apa kang kudu ditindakake marang krama? Umpama diwenehi sanksi njur hukumane apa? Kula suwun perkawis menika pun ngantos kepiring warga sanesipun, Pak Wo. Kula ajrih menawi diarak mubeng desa, Pak Wo. Supar ora bisa kumecap. Njur keputusan apa sing arep dijupuk awit krama mono kalebu warga sing lugu sarta ora nate tumindak ala ing desane. Katambahan krama wis ngakoni kaluputane sarta kahanan panguripane keluargane pancen kalebu keluarga miskin. Ya mengko tak pikire, apa bojomu utawa tangga-tanggamu wis ngerti karo terkahmu mau? Boten wonten sing ngertos, Pak.
Miturut pengakuane Krama, swara celuk-celuk mau pernahe kaya ana ing sak njabaning sentong. Swara iku ajeg keprungu tengah wengi saengga njalari Krama giris. Kanggo nyingkiri swara mau Krama wis rong bengi iki palah turu ana ing masjid lan lagi bubar subuh dheweke mulih nang omahe. Swara mau cetha swarane wong lanang kadang kala jendela kamare didodoki karo muni. Balekno tali pocongku. Balekno tali pocongku. Pirembukane kami tuwa Supar lan Krama dipungkasi. Kami tuwa Supar arep budidaya amrih masalah mau bisa kerampungan apik sarta ora ana kedadian kang ngrugekake siji lan sijine mligine Krama. Sakbubare ngakoni keluputane, Krama ora nate direredu dening swara tanpa rupa mau. Kalebu surat kang sadurunge uga wis gilik tekate arep nedya njupuk tali pocong kanggo ngupadi pasugihan. Katon ayem senajan niate jugar amarga wis kedisikan dening Krama. Semene cerita jimat tali pocong bersama tim Jimat.